hubungannya Raden Mas Bagus Gento atau Eyang Raja Pandhita dengan Ki Sampar Bathok. Nah, ini apa Pak hubungannya, Pak? Ini ngaten. Kaitanipun Ki Sampar Bathok kalian Raja Pandhita menika ngaten. Ki Sampar Bathok menika pancen wiwit rumiyin abdinipun Eyang Raja Pandhita utawi abdinipun Raden Bagus Gento ngantos dumugi Raden Bagus Gento jejuluk Pangeran Damarmaya saengga jejuluk Raja Pandhita menika tetep Ki Sampar Bathok dipun pendet pinangka abdinipun Eyang Raja Pandhita menika ngaten. Terus dumugi saengga akhiripun Ki Sampar Bathok ugi setya nderekaken Eyang Raja Pandhita. Niku ngaten.